Iya, kamera roll enak sen. Perkenalan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur. Iki edisi nyombor sapi. Sapi ini titik iki, Jan. Ini pakai polar. Kasih 3 aja. Sama fermentasi. Sampai gede. Yes. Lalu kita Rada banter, Pak. Oh. kasih uyah. Dikai uyah to. Oke. Dikai uyah. Ben legi. Uyah ora asin to, Pak? Mbiyen saiki legi. Oh, saiki legi. Nggih. Banyune bernutrisi guys iki. Iya ngaduh. Mangklek dicakot. Sing duwe dicakot tangane, guys. Bano diopone, Pak wi. Udah. Di udeg-udeg bano dirumus-rumus ra wi, Pak. Oh. Karo diremet-remet. Betul krasa. Oh iya. Tapi ini rada jelindes guys. Ki lokasine neng Nang Sutojayan. lek sir pesen sapi-sapi nek kene akeh. Ciprat nih, gak mangan. Bagi badokane sapi, guys. Badokane wong beda neh iki. Bagi Pak PC sedang bermesraan dengan sapi. Wah, jan. Mesra karo sapi, Pak. Kemarin ini nimpal. Dan sapi parut guys. Wah, biasa loh biasa. Ngono guys, sapi lek badok iki. Badokane sapi. Bro. Eksis, bro. Bringis. Woi, bringis. Ora gelem isin deh. Wah, isin sapine, guys. Wah, iki cek perawan ya sapine. Wah, iki cek perawan guys iki. Cewek iki. Sapa sing minat guys sapine? Janji perawan guys. Nyus. Kawan. Telulas. Guys, tutorial nimpal guys. Keter guys. Caranya piye Pak ini nimpal Pak? Nah, itunya diserokan terus diangkat digebak mburi no. Nah, ngono lho. Carane guys. Tuncalne. Set. Iyo. Set. Iyo. Pene sing nyantol jaga-jaga guys. Ngantian. Oke guys, iki piye? Wah.
pas. Enggak kurang. Alhamdulillah. Biaran bro. Tak isek. Enggak hilang. Dendang sapi guys. Wah. Jan sak rut. Nah, 3 kono guys. Sapi tok. Ki jan. Kadil. Ya bro. Hey. Guys, ngono ae tutorial iki mau. Enak tutorial lanjutannya soal posisi gen kandange PC. Iki utusane Yai. Utusane loro iki dilukas tayang. Ini pegah subscribe pokoknya diempakne kayak loceng-locenge abang kayak diempakne. Wis to. Tunggunen utusane Yai bakal tayang. Oke. See you.